Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sunanus shaumi utawi pira-pira sunai poso iku takhiru sahuri siji ngakhirake sahur wa ta'jilul fitri lan gigi buka. Al fitru nomor loro buka ala tamrin ing atase kurma au main utawa banyu. Tarkul kalan nomor telu ninggal omongan, ninggal gunem al-qabihi kang Allah jember. Al-iktsaru nomor 4 ngakeh-ngakehake minasodaqati saking sedekah. Wa tilawatil Qur'ani lan maca Al-Qur'an. Sunnah puasa nalikane poso disunahkan pertama takhirus sahuri, mengakhirkan sahur. Sahure rada keri. Cepet-cepet nalikane buka, ndang buka. Al-fitru nomor loro, yang nomor 2 al-fitru ala tamrin au ma'in, ketika berbukalah dengan kurma atau air. Tarkul kalami al-qabihi sing nomor 3 meninggalkan omongan berbicara yang tidak baik. Al-iktsaru minasodaqati wa tilawatil Qur'ani sing nomor 4 memperbanyak amal sedekah, memperbanyak membaca Al-Qur'an. Al-muftiru bijima'in. Al-muftiru tai wong kang mungkah bijima'in lawan jima. Wong sing batalke poso sebab jima iku wajib alaihi ing atase muftir apa al-qadha nyarutang poso wal kafaratu lan bayar kifarah. Orang yang muftir, wong sing mungkah poso batalne poso sebab jima, niku kewajibane yajibun alaihi al-qadha wal kafarah. Duwe loro kewajiban, yaiku qadha nyarutang posone, sing nomor loro al-kafaratu sing bayar kifarah. Al-kafaratu tawi kifarah iku ya kafarah iku itqu raqabatin, merdekake kawula muslimatin kang Islam. Merdekake budak muslimatin kang Islam. Aus yang musyara ini utawa poso 2 bulan mutatabi ini kang nuli-nuli karone. Ghairi yaumil qadha'i kang saliyane dinane nyarutang poso. Au ib'amu sitina utawa aweh mangan wong swidak apane miskinan wong miskine. Likuli miskinin iku tetep keduwe saben-saben wong miskin mudun utawi sak mud min ghalibi quti baladihi saking kaprah-kaprahe panganan kekuatane daerahe miskin, kuli miskin. Lah bayar kifarah itu apa? Bayar kifarah niku itqu raqabatin muslimatin. Enten ada urut-urutannya. Yang pertama itqu raqabatin muslimatin, memerdekakan hamba sahaya. Memerdekakan hamba sahaya. Tidak ditemukan ausyam musyahraini mutatabi'aini
ghairi yaumil qadha'i. Yang nomor 2 urut-urutan yang nomor 2 ketika urutan yang pertama nggak mampu, nggak ada yang kedua. Puasa 2 bulan berturut-turut dihitung selain hari saat ia qadha. Dicara sedina ya rong sasi pun sedina. Siji minangka qadhae sing rong sasi minangka mbayar kifarah. Au it'amu sittina miskinan likuli miskinin mudun min ghalibin quti baladi. Nomor 3 atau memberi makan orang 60 wong miskin aweh mangan wong miskin swidak. Sing setiap wong miskin siji entuk bagian sakmut antarane 7-8 on. Diambilkan dari makanan yang biasa dimakan pada umumnya di tempatnya si miskin. Beras, sego, beras. Wong swidak. Jadi gak bisa yang pertama mengalih yang kedua, gak bisa yang kedua mengalih yang ketiga. Sisiane itu rokobah muslimah kaiso ka ono siyamu syahri mutatabi'aini. Nalika batal gak mutatabi'aini ya dibaleni nek sampai mutatabi'aini terah hukuman. Salahe muftir bijima. Najan yo bojo-bojone dhewe. Au it'amu sittina miskinan. Ngaleh sing nomor 3 aweh mangan wong swidak wong miskin. Al ayamu allati yahrumu fiha shaum. Al ayamu utai biro-biro dino. Allati yahrumu kang haram. Allati yo al ayam yahrumu kang haram fiha ing dalem. Al ayam tawa allati apa asamu poso. Hari-hari yang diharamkan untuk berpuasa. Iku yaumu idul fitri siji dinane idul fitri. Yaumu idul adha sing nomor 2 dinane idul adha. Wa ayamu tasyrik bilang pira-pira dina tasyrik. Wa ya utawi ayamu tasyrik iku asalah 1 telu. Dina 3 Allah tiba tau kang tetep ing dalem sawise tasyrik. Yaumus syaki nomor 3 dina mamang wanis wisani lan separo kang kaping pindho min Sa'ban saking wulan Sa'ban illa ayasilahu kejaba yen to nyambung sapa wong ing saum bima kelawan dina ta poso keblau kang ing dalem sadurunge yaum yaum syak utawa nisfusani. Hari-hari yang diharamkan untuk berpuasa. Pertama, Yaumu Idul Fitri, pas dino Riyaya Fitrah. Sing nomor 2, pas dino Riyaya Idul Adha, Idul Fitri, Idul Adha. Ditambah lagi ayamu tasyrik wa ya salah 1 allati ba'dahu tambah 3 dino diarani dino tasyrik sing tumiba sause Idul Adha. Yang nomor 3 yaum syak wa niswisani. Yang nomor 3 yaum syak dino mamang. Mamang antarane Ramadan apa ceh Sa'ban antarane tanggal 30. Kok wis Ramadan. Dino syak. Terus nisfusani min Sa'ban. Separuh dari bulan Sa'ban 16. Tanggal 16 kecuali sing tanggal 16 iki illa ayasilau bima qablahu. Kecuali kalau disambung dengan hari yang sebelumnya dan biasa diposo masuk tanggal 16 nifusani tanggal 16 Sa'ban gak apa-apa jan sadurunge poso kulinane wis poso. Al ayamu allati yusanu shaumuha.
Al ayamu tai pira-pira dina alati sanu kang den sunahake apa saumuha poso al ayam. Iku ya al ayam iku yaumul isnaini dina Senin wal khamis lan dina Kamis. Min kulli usbin saking saben-saben seminggu. Wal ayamu lan pira-pira dina al bidu kang putih. Wa ya utawi al ayamul bid iku asalita asyara tanggal 13. Warob yang asyara lan tanggal 14 wal khamis asyara lan tanggal 15. Min kulli syahrin saking saben-saben sebulan. Wasitatul lan wasitatul ayami lan pira-pira dina. Alati tali kang nyandingi apa sitatul ayam idul fitri ing idul fitri. Wa yaumu arafah lan dina arafah wa yaumu asyura lan dina syura min kulli sanatin saking lan pira-pira dina syura asyura min kulli sanatin saking saben-saben setahun. Al ayamu allati yusanu shaumuha, hari-hari yang disunahkan untuk dipuasa, untuk melakukan puasa. Iya ayaumul isnaini wal khamis, yaitu hari Senin, hari Kamis. Untuk setiap minggunya Senin Kamis. Wal ayamul bid dino putih. Dino putih. Yaitu tanggal 13, tanggal 14, tanggal 15. Diarani dina putih krana hari nyedhaki dina-dina purnama, tanggal purnama. 13, tanggal 14, tanggal 15. Mingkuli syahrin untuk setiap bulannya. Jadi kok setiap minggu, kok setiap minggu Senin Kamis, setiap bulan tanggal 13, 14, 15 ya ayamul bid dina putih. Wasitatul ayam alati tali idul fitri, kemudian 6 hari setelah idul fitri Nyawal. Wa yaum arafah, kemudian hari Arafah, dina Arafah tanggal 9. Wa yaum asyura, kemudian dina asyura min kulli sanatin saking saben-saben setahun tanggal 10 Syura. untuk setiap minggu, setiap bulan, kemudian untuk setiap tahunnya. Anak rutinan. Asomu anil mayiti, asomu utawi iki iku mertelake poso anil mayiti saking gantine mayit. Manutai sapa mata kang mati. Sapa man walai lan iku tepe ngatasé man saumun te poso. Iku lam yakdi ora kena ngodoni sapa wong ing saum bighairi utin kelawan tanpa uzur. Ngono. Manute sapa ngi. Iku mati sapa man wa alaihi lan iku tepe ngatasé man somun utawi tanggungan poso. Lam yakdi kang durung ngodoni sapa man ing saum mau bighair usrin kelawan tanpa ngudur ya yutimu mongko aweh mangan. Anu saking man saking saum sapa waliyuhu waline man muddato amin ing samute panganan likul yaumin kedue saben-saben dina. Aw yasumu ta poso anu saking gantine man. Aw yasumu tawa
Au yasumu ta poso sapa wali anhu saking gantine man. Au ahadu aqribi utawa salah suwisine pira-pira kerabate man mata. Waya juzulan nang lil ajnabi kete wong liya apa ya suma ing yen ta poso sapa ajnabi anil mayiti dadi gantine mayit mau biidnin kelawan izin minhu saking mayit au min wali utawa saking waline mayit puasa puasanya mayit posone mayit man mata wa alaihi saumun lam yakti bi ghair udin yutri anhu waliyuhu muddaqa amin dukul yaumin. Orang yang meninggal dunia sementara ia masih punya tanggungan puasa yang belum sempat untuk diqadai dengan tidak adanya uzur, jane nek kesempatan ngodoni jane tapi kung diqadoni delalah wis kedisian mati niku pripun yutimu anhu waliyuhu maka walinya harus memberikan makanan untuk setiap harinya 1 mud. Posone nggak dipirang dino. Sing ditinggal untuk setiap harinya 1 mud. Antarane 8 on 7 on. Wolong on. Aya sumu anhu ahadu aqdaribihi atau berpuasa waline berpuasa sebagai gantinya orang yang meninggal tersebut poso ganti saking wong sing mati mau atau salah satu dari kerabatnya ngekai panganan utawa waline poso utawa kerabate. Wa yajuzu lil ajnabi ayyasuma anil mayyit diperbolehkan untuk orang lain berpuasa sebagai gantinya dari orang yang meninggal tadi oleh pemane sing poso ke wong liya oleh biidnin minhu dengan mendapatkan izin darinya atau izin dari walinya. Wong liya ora waline. Tapi syaratnya kudu oleh izin sangka wong sing ninggal mau utawa mendapatkan izin dari walinya. Iso disarutang waline kerabate utawa wong liya kanthi oleh izine wong sing ninggal mau utawa waline. Gak kasih poso umpamane ia memberikan makanan untuk setiap harinya 1 mud. Ulung on posangan on syukur sekilo sisan malah bakoh. Al-hajju wal umratu wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.